Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'du. Ya iki sadurunge ketemu maneh aku mung pengen nuruti pertanyaane kanca sing inbox aku. Ana wong messenger ora wong siji loro nanging luweh saka siji loro sing dipermasalahkan ki takok perkara wong mati, umpamane keluargane mati. Maksudnya ngene sing ditakokno dheweke iki. Nalikane ana keluargane iki mati terus diitung kira-kira sing ditinggal iki dadine piye apa kuwi ana itunge. Takoke intine ngono takoke, ngono lho. Nah, nek cara pranatane wong kene iki ana, ngono kuwi ana. Tapi aja diyakini nemen-nemen. Ya sak dermonggo titenan ngono lho. Pokoke omonganku kabeh iki nek sampean niku aku ora ngongkon sampean niku percaya ta apa ora. Percaya monggo, gak percaya ora apa-apa. Tapi titenono ngono wae lho. Ya. Titenono bener apa ora omonganku. Nalikane bener ya mungkin kebetulan ngono wae. Tapi rata-rata iki kena dititeni kok. Selama aku niteni ku akeh benere daripada salahe. Sing dimaksud wong iku ora kok umure wong, maksudnya matine dina apa ora kuwi sing dimaksud. Tapi kuwi apa ya ana itunge? Ana. Bahkan wong Jawa kan akeh. Wong Jawa iku akeh nek ngerti patine kapan ki akeh. Padahal pati ku rahasiane pangeran ya. Tapi wong Jawa iku termasuk banyak yang paham sing iso ngitung patine kapan iku akeh. Wong daerah kene akeh. Dinane bahkan sampai jam iku ana sing weruh. Aku ngomani wong iki ngomani. Iku wong Jawa. Nah, iki sing ditakokno dheweke, tapi perkara iku mau insyaallah aku tahu mraktekno, tahu ngitung 3 kali dan itu betul. Tapi moh ngurukno ning wong, maksudnya nularno nek wong perkara iku aku sik urung wani. Soale pati iku rahasiane pangeran. Aku yo wedi dhewe kuwi. Iki yo tak rahasiakno dhewe kan. Memang iku iso dihitung ya. Aku pernah ngitung 3 kali itu benar. Kebetulan entah bagaimana yang jelas pas tanggal kuwi dan hari itu bulan itu dia meninggal. Nah, sing tak bahas iki sing ditakokne nalikane keluargane kapundhut, keluargane tilar donya, kuwi sing ditinggal apa iso piye utawa ana efek apa ta apa di hari-hari tertentu ketika keluarganya itu meninggal. Itu ada dan bisa dihitung. Sampeyan titeni wae, ora percaya ora apa-apa, gitu. Sampeyan titeni. Hitunge iku dibagi 4 ngono kuwi. Dibagi 4 iku ana gunung, guntur, segara, asat. Hitunge kuwi 4. Gunung, guntur, segara, asat. Nah, gunung artine ngene ya. Nalikane umpamane kok ana keluargane si A iku mau, wong tuane biasane iki wong tuane lho ya. Wong tuane si A atau si B iki mau kapundhut, meninggal dunia. Kok umpamane nok dina Rebo apa umpamane Rebo Wage. Rebo iku 7, Wage iku 4. 7 mbek 4? 11. Oh, 11. 11 hitungan ya. Gunung, guntur, segara, asat. Gunung, guntur, segara, asat. Gunung, guntur, segara. Nek kapan ketemu nih kok segara, biasanya wong sing ditinggal anak turune utawa anak putune. Nek kapan tiba nang segara, biasanya iku menggo ngono luas. Maksudnya dalam arti ngene ya, apa? Luas ilmune lho luas. Maksudnya umpamane bocah iku sik belajar bakal dadi arek pinter, ngono kae lho. Apa jenenge ngono kuwi? Luas wawasan kayak ngono kae. Muga ngene, gunung biasanya wong kuwi badhe arepe munggah derajat. Nek sisa siji diarani gunung arepe munggah derajat. Nek sisa loro diarani guntur. Biasane guntur iku padu wae keluargane. Mbah iku warisane akeh. Terus padu royok-royokan warisan bisa juga ngono. Gunung, guntur,
segara iku mau jembar wawasan, asat biasanya iku entek-entekan. Nek dibagi apa sisane papat iku ketemu asat biasanya entek-entekan. Maksudnya entek-entekan ngene ya. Ditinggali apa, umpamane ditinggali tanah, ditinggali duit, ditinggali donya iki entek-entekan sampai entek. Biasane ngono. Gunung, guntur, segara, asat. Kuwi hitunge dibagi papat ya. Nek umpamane patine dina Minggu Kliwon umpamane. Minggu iku 5, Kliwon niku 8. 5 mbek 8 pira? 13. Gunung, guntur, segara, asat. Gunung, guntur, segara, asat. Gunung, guntur, segara, asat. Gunung lah. Kuwi biasane wong iki anak-anak turune iki mau utawa keturunan iki mau munggah derajat. Ya entah iku mamane ditinggal iso nyalokno RT, mbok nyalokno petinggi, iso iku termasuk munggah pangkat kan gunung kan termasuk ana nek maksudnya kadang anak iso dadi guru utawa iso dadi kepala sekolah lah utawa no, apa bisnis iku apa munjuk. Lah kuwi sing dimaksud nek gone guntuk apa gunung ngono. Paham toh nek perkara dibagi papat wong penak. Tapi sampean coba, ya ora kok aja ndelok keelekane wong lho ya. Maksudku iku ora kok oh kowe iki ketemune guntur iki ditenono ke bakal padu aja nek ngono iku ya ora apik ngono lho ya. Aja nek niteni-niteni wong ngono iki ya ora apik ya. Oke. Iku gampang hitunge. Nah, sing saiki ana sing pertanyaan sing teko nggone iku gak apa-apa nek padhe takok nek nalikane anu yo nek ora kejawab sepurane nek iso kejawab yo aja bangga iku yo mesti lupa percaya atau apa yo aja ngono lho. Coba diwacakno sing komen sing apa? Nah, ada. Iki ana pertanyaan, Gus. Iya. Gus menawi niat bangun pas ada depan karo negosiasi pripun? Oh, itu berarti pertanyaan sing gawe omah winginane ya. Oke. Ngene ya. Nek kapan gawe omah kan hitungnya Kerto, Yasa, Candi, Raga, Sempoyong ya kan. Nah, umpamane negosiasi ya toh. Nek cara kene enggak terlalu diutamakan. Nek iso disingkir nek gak iso ora apa-apa. Sing penting naga dina biasane. Tapi nek gawe omah ya toh, nek gawe omah iku secara iku mancene ya gini digunakan tapi enggak begitu penting mergo ngene ya maksudnya wong saiki itu menyesuaikan kahanan. Kadang-kadang wong duwe iku genten nyekel cah. Duwe iku genten nyekel kadang ini maksudnya genten nyekel ya. Saiki tak cekel aku sesuk cekel sampean. Sifat uang iku genten nyekel. Dadi nalikane kok ngenteni tepake dina, tepake sasi, tepake taun ya toh. Nah, engko ra sida mbangun sampean entek duwe iki. Ngono lho. Mergo duwe dhuwit iku coba gak ndek dhuwit ya coba. Nah, cobane wong iku nalikane luwih akeh, cobane wong sing duwike akeh. Nah, ping gawe omah mestine kan duwike akeh to. Nah, nek kok kapan kok ora nang dibangun-bangun, ya selak entek dhuwit iki, ngono. Sampeyan nek kapan kok nuruti negosiasi, ya to. Engko sampean nuruti naga taun, naga jati ngarang. Iku mesti kok sampean gawe kabeh tambahan kok ana naga apa cara ngono miturut apa naga neptu lan pasaran. Kok duwe dhewe kono kabeh. Nah nek adepe sampean kok ape nyingkir iku umpamane. Nah iya umpamane omah tanah kapling sing diadepno ratan iki madhep ngetan umpamane ya. Ndelalah sampean dinane Jumat ya toh. Jumat legi umpamane. Nah enggak ada cara lain nek gak madhep ngetan ya toh. Mosok pe madhep rene iku iso omahe wong. Mosok jarak paling lompongan omah tanah kaplingan ini paling mentok sak meter. Apa sampean pe madhep ngidul utawa pe madhep di pisan. Ya tetap madhep ngetan loh. Memang itu bisa dirubah cara dinane umpamane iso. Cuma nek perkara ngono ku pesenku nek pesene wong kene lho iki adate wong kene sing penting ora ana dina apes sampean apes gede utawa apes cilik iku utamane. Nek iso singkiri gak apa-apa ngono. Maksude singkiri perkara madhepe iki mau lho. Kaya naga taun cara besar sura sapar ya toh. Naga besar sura sapar naga nok lor. Kan ngono. Nangko sampean ape nyingkiri iki nangko sok kapan pesan bangun sampean. Nangko dhuwit mok cekel wae gak entek. Naga jati ngarang, sura sapar mulut, naga nok wetan. Lho. Gak wis ewah kabeh sampeanku. Gak ra madhep-madhep sampean ngadeg-ngadeg omahe. Nah, biasane sing penting ku nek cara gawe omah iku naga dina wae lho pakai.
Ngono. Dadi mergo dalam 1 bulan kuwi kan ana dina 6 kan gak salah. Nek kena digawe omah sing sekirane dibagi iku iso sisane sisa 3. Iku ana dina 6. Nek gak salah lho ya, ngono. Iku ana 6 rasaku. Iku sing sampean gawe umpamane mok sasi iki kok iki omahmu adep ngetan, kok pengen gawe nek dina Jumat Legi umpamane. Aja wong legi ku nek wetan umpamane. Iku aja. Nek ngono nek berarti kan umpamane oh 1 paing wae nek sampean madhep ngetan. Sing penting nek 1 paing iki mau ora apes sampean utawa ora dina suwunge sampean. Ngono. Nah engko carane disiasati meneh keduke sampean, keduk pondasi sing pertama. Siasati kita kok kono. Ora kok terus besaman kurang gawe-gawe ngene gawe ngono kapan kemajuan sampean. Ngono lho. Dadi perkara koyo ngono kuwi aja terlalu diugemi nemen-nemen iki ya aja. Sing penting antara mudharate karo manfaate kuwi lho. Maksude, gitu. Terkadang ngono lho ya wong iku. Nalikane saking mugoi naga sasi umpamane. Ratane madhep rono tapi omah iki di L sing sekirane omah iki malah madhep ngidul iku ana. Contoh kaya omah iki kan madhep ngalor, gitu. Tapi di L sing kene sing galawang sing kene iku ana. Nah, sehingga dadine madhep ngetan. Iku ya ana. Mergo sarana sing ngono, engko bodine omah lah ya ora penak to kene lawang, kene malah dadi cendela lho. Iku ana omah model ngono ku. Mungkin karena dheweke iki terlalu mugoi naga sasi utawa naga jati ngarang utawa naga napa iku naga taun ngono kuwi. Akhire kok dadine malah ngono. Utawa malah dadine ora bangun-bangun, duit entek. Wah, ya kemajuan urip iki sok kapan pisan. Nah, ngono ya perkara naga iku. Sing penting dina wis kawin dina. Sing penting neh ora apese sampean, ora dina suwung sampean. Wis iku wae. Piye. Ana wong komen iki. Piye. Nek dina genep iku kok angel. Nemen kanggo golek bojo. Oh. Sing dimaksud dina genep iku maksude iku naptune. Umpamane 8 mbek 8. Kliwon karo Kemis Kliwon umpamane. Kuwi ta nek dimaksud. Mungkin iku ya. Nek dimaksud dina genep iku mungkin naptune genep ngono ta iki. Utawa piro nek dina genep ki? 8 terus 16. Lah iya, maksudnya 8 ya kan genep. Ngono ta maksudnya iki. 8 mbek 8 dina genep. Utawa naptune ya genep ya tetepan. 8 mbek 8 sama dengan 16. 8 mbek 8 Kemis Kliwon. Iku asline ora patek ngefek ya. Kayak dina genep kok diarani angel golek jodoh. Nek cara kene iki gak ngefek juga. Ngono lho. Mergo akeh to dina genep sing jodone cethek nang kene ya akeh. Ngono lho. Mawane Kemis Kliwon akeh wong Kemis Kliwon nikah nom umpamane iku akeh. Ngono. Berarti gak ngarep Gus. Dina iki. Gak ngaruh dina genep iki. Ora iku ora ngono, cara kene iki hitungan kene iki ora ngaruh. Ngono lho. Cuman ya anggapane mancen durung jodone ngono lho maksude iki. Nek cara anu ngono ae, soalnya ngene ya jodoh itu rahasia memang pasti ya kan. Ya mungkin karepe dhek apa ciri-ciri saka lairku iki dina genep ya. Umpamane Kemis Kliwon apa piye kok aku ora rabi-rabi kok angel kok sering ditolak cewek utawa cowok. Nah, mungkin ya kurang insyaallah Gusti Allah iku memberi jodoh yang terbaik kanggo sampean. Amin. Nah, tak tunggu-tunggu ae jodone iki apik. Nyocoki nek nggone ati sampean, nyocoki nek keluarga. Ngono lho Kang, Mbak. Ya. Kuwi ora masalah ngono kuwi, cuman ada nek cara wong kene, adate wong kene nek umpamane kok kepengin wis wayah rabi tapi durung-durung rabi, iki bicarane gek ndang cepet jodone. Siji ndonga nang pangeran supaya diparingi jodoh cepet. Nomor 2 biasane wong kene nganggo srana. Kembange sisane nganten. Ana penganten kuwi, nganten anyar kuwi biasane nganggo kembang melati. Karo sing wedok iki dienggo sing sirah ning sirah ya. Karo nglewer ngene, sing lanang dienggo kalung. Lah biasane filosofine wong Jawa kuwi nganggo kuwi. Sik ketularan maksudnya filosofi niku. Aku kok melet kepengin koyo ngono cah. Nah biasane wong melet karo wong iri iki luwih apik wong melet. Nek wong melet sing dhek kepengin kan, dhek kepengin iso apik paribasane, kepengin iso apik. Otomatis biasane semoga-moga dijabahi karo Gusti Allah. Tapi nek wong iri beda, kuwi kok strabi lho, iku kan wong iri sing ngene. Ya perbedaan antarane iri karo melet itu beda lho ya. Ngono. Ki apik nek wong melet ki apik.
Nah, ndonga kok aku kepengin koyo ngono Gusti, gek ndang kapan nikahku umpamane ngono kuwi bagus. Daripada iku kok wis nikahku kok durung, iki piye terus wah sing ora-ora ngono kae iki ra apik, iki wong iri. Ngono ya. Ada pertanyaan lain? Sampun kuwi. Nah, sampun. Dadi sing jelas perkara iki mau sampeyan wis paham ya perkara ngitung perkara wong mati ya to. Nek sampean takok perkara iki matine sok kapan, dina apa, bulan apa, jam pira, insyaallah bisa dihitung nek perkara kuwi to. Mungkin itu ojo direkam apa di video atau di ojo, iku secara pribadi wae ngono. Tapi sing selama iki aku ya urung wani aku ngulangno kuwi ngono. Soale bareng aku weruh ki getap ngono lho. Ya nyuwun saya waktu iku sing tak hitung enggak orang jauh keluarga dhewe gak bingung ah. Di antara iki kok ngene saiki iku ketara mergo ngene ya. Wong nek nalikane dina pati ku ana manggone dhewe-dhewe. Dina suwung iku ana manggone dhewe-dhewe. Umpamane iki umpamane ya Senin nok tangan apa Setu nok tangan kiwa, Minggu nok tangan tengen gitu. Kapan wis diwiwiti nok dina Minggu terus dilarani karo dina apa iki dina Minggu wiwitan loro dina Minggu terus kok nok tangan apa Setu nok tangan kiwa dina Setu diwiwiti dina Setu lorone tangan kiwa biasane ngono. Nanti didelok pas lorone. Iya, ana sing ngono iku maksudnya ngene kok jalan apa ngono kok bulan ngarep katakan suro gitu utawa ulan sapar patine kono ulan sapar terus tanggal iki biasane digawe hitungan Jawa bulan-bulan Jawa biasane ora kok Agustus iku Desember iku gak tapi suro sapar iki lho iki kok ulan sapar patine si iki ulan sapar kok ora kena popo nah umpamane delalae tiba umpamane kok dinane Setu Minggu Senin iki sikil tengen kok dikesandung umpamane kok sampai dadilan parah nah termasuk masuk iki dalane kadang-kadang wong ngono ciri-cirine ngono iso uga teko kono tapi nek pati nek wong sing detail temenan dek weruh dina iki bulan iki jam sakmene tumekane pati sampai roh kurang berapa hari kurang berapa bulan iku sampai weruh ono aku nemoni maksudnya ngomani wong kuwi iso ngono aku weruh ngono sekarang beliau sudah kabundut tapi ya wis beberapa tahun yang lalu wis ono kok 5 tahun lebih 7 tahunan mengkono kabundute wisan iku ben-ben wae lah nek aku siap nek perkara kuwi aku wis siap njlentrehno perkara dina patine sok kapan iku treyo rahasiane pangeran makane dipikir-pikir sik perkara kuwi ya sepurane sing akeh perkara iku ya wis cukup sakmene sik ana lepat-lepute omonganku utawa apa-apa aku njaluk ngapura sing akeh wis saling jembar pengapurane menawa kok ana manfaate sampean gunakno gak ana manfaate sampean buang ngono lho penak urip ra usah dikeperkewo ya. Oke, wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.